piye? Alan-alan sik lho. Pelorot apa piye? Hah? Pelorot. Kepelorot. Ati benake sike, benake sike. Ora, ora. Ora. Heeh. Mun. Wis cetho. Sampo jam. Eh? Wis. Wis. Ya. Kira benak-benak ke ya? Tak kira ucul. Orang. Lanjut. Lanjut. Setapan kita buat ditawake mbok menawa Pak Lurah ngersake tebang meneh mbok menawa mbok pileh ngersakake lagu.